suasana neng Ambarawa yang ngene iki lho. Dadi iki Ambarawa dikelilingi karo gunung-gunung lho. Ana Gunung Ungaran. Terus kono kaya ana Telomoyo, ana Merbabu. Dadi iki pemandangannya apik-apik. Terus kono kuwi rawa pening lho. Rawa pening biasanya sing sok nggo mancing-mancing ngono kuwi. Rawa pening sing mancing yo akeh. Lah wisatane yo akeh kaya Eling Bening, sing cedhak. Terus museum kereta. Terus sing anyari benteng kuwi. Benteng Fort Willem. Iki dalan rel polo iki. Iki saya aktif kok rel iki tinggal wisata kereta wisata kuwi. Lah iki dalan warga lokal iki mestine tinggal ning sawah. Iki lebaran kepiro ya? Lebaran kepapat ya nih. Lebaran kepapat. Iki mau ceritane iki yo ning pasar bola arep blonjo-blonjo apa ngono ning kok arep tuku greh jane iki. Metu greh. Neng ki urung ono. Greh ngono ki urung ono kene iki pol. Soale saya do brodo kaya nek store-store ngono kuwi. Bolo banyu ki mili lho nek kene iki. Tuh. Banyu mili. Ini nek di nggo persawahan cocok banget toh. Mantap bolo. Glow. Ini iki kan prayo nyeneng ke nek demet ngene iki. Sekali ini resik. Sawah ijo-ijo. Dan syahdu. Sepuluh ono wae mantap.